utawi alat berat ingkang pidalem wonten Desa Pasiraman nggih. Kilene terminal ya Mas. Heeh niki Pak Mulyani niki nderek ngajeng-ngajeng rawuh panjenengan tumapak tanggale nyarengi Bapak Lurah tumpak kepuh ning diatur sore ngaler dhisik kanca-kanca kidul mengke dilajengke lelekan dateng bali wismanipun Bapak Miswanto dibagi niki nilai seni kerukunan para sutresna budaya mathuk nggih niki Swinepali kula ambali Bapak Yanto ingkang pidalem wonten Pasiraman ugi badhe kagungan kajat anggelar campursari tanggale 3 malam sekawan showroom wis sesuk DP 2000 wis genah iki showroom ugi minangka wara-wara ngambali dateng kadang kula sepuh Kang Mas Heru ingkang pidalem wonten Bendosari Surowadang ugi badhe kagungan hajat anggelar campursari leges budaya setunggal siang setunggal dalu menika panjenenganipun ugi rawuh wonten wingking undangane sampun beredar niki kerukunan tetep dijaga niki kearifan lokal apa neh iki ya wong wadah yogane nek yo gumun lho magic apa lho iki malah ora gawe yoga kuwi ayo matur nuwun wara-wara menika minangkani undangan resmi kagem panjenengan sedaya Bobo Rebo Indonesia yo tak iki rebor nyanyi ya istitan aku kapan Bali bawane Made bawane kapan Bali iki kancaku pinter kabeh iki ketok papu janku ayo Kang Mas lunga aku melu karena pinter kabeh kono aku ora tega tak suwun galebah liya cara oleh aku ndemok karo kowe ya jenenge tak enteni bengawan pinggir samudra pinter Rino iki lek penak kene lokasi kono pinter ngomong Rino aku eling lelakonku iki ada pinter-pinter rasane Kang Mas pepujah ning ati wit semono anggon ku ngenteni Kang Mas lunga tak enteni pinggiring samudra
tansah nunggu aku ngerti sapa sejatiku ayo Kang Mas lunga tak enten ing pinggir samudra mula aku tansah nunggu aku ngerti sapa sejati rabedya lelakone si para Pandhawa iya soning isih muda monggo kalih monggo jumeneng monggo sing sampun antuk jami Monggo para bapak-bapak sedaya ingkang sampun pikantuk sampur kula aturi jumeneng waktu meh jam 11 sun. Mas lungitin asmara nggih, lungite asmara ingkang nyanyi Bapak Puryani lungite asmara sedaya mawon kula aturi jumeneng nuwun. digarap campur sari mawon Pak